Sik Pak. Motormu tak nggone. Tak nggone blonjo. Motorku cek rusak nang bengkel. Lah terus aku kerja nopo apa, Bu? Bonceng Pak Mandor ayo kena, Pak. Bro, Yo tenis sik, Bos. Ya wis Pak, aku tak makan sik. Sik, Bu. Blonjone mau wis cateti puro? Yo wis to, Pak. Ya wis. Mau nak blonjo sesuai karo daftare, aja nganti membengkak. Soalnya duitku karek kuwi tok. Duit gajian bakale, iku anggaran piknik. Jare kowe njaluk piknik. Yo Pak, ojo kuatir. Ya wis, aku tak makan sik. Yo, hati-hati. Bos, aku tak molok kowe. Motorku ke bojoku. biar apa-apa? Yes, aku tak nang ngarep, Bos. Oh, iki toh toko swalayan Damat. Parkirannya luas yo. Penak nek dienggo parkir. Wah, asenan jebule. Mulai rasanya sejuk. Wah, neng Damat jebule komplit. Sembarang kali renek. Bro, kunci gudang materialis buka apa? Iya, Bos. Lali aku berarti. Berarti cek keri nang jok motor sing digawa blonjo bojoku mau, Bos. Loh, lah piye bro? Lah ke bocah-bocah ora iso kerja. Ya wis, tak telepone sik, Bos, bojoku. Bu, kowe iki blonjo nang ndi? Iki lho Pak, aku lagi ning toko swalayan Damat. Damat ndi re, Bu? Manggone ning Jalur Raya Wirosari Blora iki lho Pak. Tepate ning Dusun Pelem, Desa Trowolu. Ayo, Bos. Wis rono. Wis Mbak, hitung. Mbak, nang kene jare enek promo. Promo apa toh, Mbak? Yo yuk, kebetulan sampean belanja di hari Sabtu, jadi sampean oleh promo JSM. JSM. JSM ki apa toh, Mbak? JSM kuwi promo di hari Jumat, Sabtu, dan Minggu. Tapi khusus sembako yuk. Oh. Ono meneh yuk, nek sampean dadi member Damar, sampean oleh potongan harga 3% setiap belanja. Wah, akeh yo jebule promone nang kene. Ono meneh yuk, jenenge promo tanggal kembar. Apa neh, Mbak? Promo yang angka tanggal dan angka bulannya sama. Oh, penak ya Mbak blonjo nang kene, akeh promone. Engko tangga-tanggaku karo dulur-dulurku tak jake blonjo nang kene. Oke, siap yuk. Berarti iki, Bos, tokone. Ayo nomor-nomor, Bu. Totale kabeh entek piro, Mbak? 500.000 yuk. Piye ngene iki? Duit kurang 100.000 tok. Apa bayar mbek nopo ngene iki? Bu, kontak montore ndi? Tasku kere nang jero jok malah. Lho, Pak. Saya Pak. Apa neh? Duitku kurang nek, Pak. Kurang. Iya. Iso kurangi piye? Ki mau tak ya wis nggawa daftar blonjo to, Bu? Wis basa suweno karo duit numpung nggawa ke omah. Lah piye, Pak? Entukku blonjo keblabasen nek.
Kok iso kebablasan ki piye? Marai belanja nang kene komplit to, Pak. Sembarang kali renek. Promone yo akeh. Mulane aku dadi kilaf. Lah terus mbok bayar ambek nopo? Wong aku yo ora ndek duit. Ya wis sak bayarane. Kurang piro? Kurang 300 sik, Bos. Yes nya. Matur suwun yo, Bos, wis mau bayari. Muga-muga rezekine sampean tambah lancar. Rumah samu kuwi apa yo gratis? Lah terus Kuwi engko tak potongno gaji bojomu. Potong gaji. Bu, Gandeng gajiku bakal iku dipotong Pak Mandor. Berarti pikniknya gagal. gagal. Lho, Bos, gak sido? Duitnya tak balekno? Lah engko terus mbok bayar ambek nopo? Tenang wae, Pak. Mbak, Apa neh yu? nek blonjoku ditotal ulang meneh ngono piye? Maksudnya? Blonjone dihitung ulang meneh, barangnya tak pilihane, tak sesuaikno karo duit sing tak gowo. Maksudnya aku mbok kon ngitung awet pisanan meneh yu. Yo iya, Mbak, timbang tak utang. Manung matu.